Kram ketahanan pangan lan ningkataken tata ran karaharjanipun warga masyarakat. Bolda DIY, kalian pemerintah daerah inggoh kadang tani ing Kabupaten Kulon Progo nindakaken panen jagung ing dusun bekelan kaluran Sidorejo Kapanewon Lendah Kulon Progo. Ing panen raya jagung kuartal Kaping Tiko-Meniko, pikanto asil inggo 6,5 ton jagung, ingkang tipun tanem ing lahan kandiwiar gangsal inggo pitung hektar. Panen jagung ingkang tipun tindakan kandi sesalangan Meniko, mujutakan selas tunggal wujud sesambetan ingkang sae, antawisipun pulda DIY, pemerintah daerah inggo kadang-tani ing lalatan Kabupaten Kulon Progo, ingkang troncongi pun, sakit ningkatakan hasil produksi jagung ing tatara nasional. Ing kaludangan menika Kapolda DIY Irjen Pol Anggoro Sukartono ngandharaken, bilih hasilipun Budidaya Jagung ing lalatan menika mejudakan salah setunggaling kupiyo kangge njagi ketahanan pangan ing satengahing masyarakat. Mboten namung menika, Polda tansah jurung kadang tani ningkatakan asil produksi jagung kanthi nyediaken winih sarto kabetan ing salebeting olah tetanen, paring pambiantu ngenaken asil panen jagung ingkang njagi penggaosing produk olah tetanen, Ing kalodangan menika giti pun pasrahaken bebanton piranti olah tetanen saking Kepala Kepolisian Republik Indonesia dumateng Gapoktan Sitorejo. Bebanton kasebat antawisipun traktor, piranti kangge pipil jagung, vertical trailer, enggom mesin kangge ngiling jagung otomatis. Kanthi bebanton menika dipun ajab asil olah tetanen kadang-tani saged langkung marmaken. Saking pulon Proko Chatmiko Hadi asung palapuran.